Nadyan wujud temong paksi elok Elisa Kalem sampean senengane peksi sing manuk sing gedhi apa cilik sing anu sing alus cilik rapopo sing penting halus ya upamane kaya manuk perci barang kuwi ya preci kekeciliken kecilikan iya rada gede sithik sing rada gede seko preci apa enek jenenge manuk ancel galeng kuwi manuk apa Pakde neng sawah ya kuwi neng galengan iya kuwi enek manuk sak gedene sak dhuwure preci oh iya mlakune itik-itik cerit itik-itik cerit itik-itik cerit itik-itik belok bisa belok seneng aku sing lah kok belok nyapa reng lah kok belok ning ngarepe tatin nyapa timbang jegur kedung belok tak enteni lho padahal wis tekan ngono ceracrit-ceracrit badantengan ngene kok ora wani. oh sini ku jenenge manuk ya Pak ya manuk ancel galeng aku hobine nek Mbak Elisa manuk kuwi mau apa ancel galeng yen kowe apa tin manuk tin Manuk Garuda no. oh iya Gede no. gede ya besar apa gede kuwi gede Kok glegeken. sehat tok Mbak Tatin Tengah lho. Kon tengah jarene. kowe iki lagi pisan tok Lah aku manut kono ya sisine. kono loro Goleki si podang jenah pada aku kok mikir tadi kan aku senengnya ancel galeng podang kuning yang halus kecil golek kurungannya gampang neng ngono Mbak Tatin Garuda gitu golek kurungannya sepiro yo kita yang duwe ya Pak De kurungan ora tau dikurungi kok bebas weh sing penting wulune dirembyake ngono wis ora ketok mikir aku kan lah aku ya bingung kok nek golek kurungan Garuda iya toh mulo kan nang kebayang-bayang Mbak Elisa iki terus Tatri iki maneh Garuda kurungane sepira angel lo ngingune piye ya kan dibiarkan begitu saja atau oh liar iya liar saja nek goleki kurungane Pak De Gareng sing duwe iki biasane ora duwe to nggon kuwi ora tau tak kurungi ben brondol mbok ben kan duwe manuk jangan terpengaruh loh Pak De malah tikus Jan awak anggere ketemu kanca-kanca niki tenan Pak ora is jan kaya ketemu rombongan tawon ndas tenan kok tawon das selekit tenan meneng aku tak bawa saurarane aku iki kowe mung es sarjana seni padha aku ki eskar sekarang apa sarjana karawitan ya sarjana karaoke iba bunga ing atiku bayangke apa sih iki? Iki do bayangke tikus apa piye? Oke. Apa-apa ra beneran.
Pak De? Bapak dipaidu terus. Nyanding bisa dadi tamba. Podang kuning bawane pun, Pak. Nggih, Nggih, sampun monggo bawanipun. langgamipun Kang Gareng. Nggih. esuk awan ning omah wis ora krasa keluyuran anggoleki sing tak sayang ngobeng-ngobeng kiterang keluwa ora krasa esuk awan
matur guing panuwun Kang Gareng Mbak Tatin Mbak Elisa. Nggih. Tobi